Tuli Rika ana hubungan spesial maring sing nyaron. Iya. Hubungan apa Pak lah? Aja kayak kowe. Bloko bae. Tuli Rika nek dadi manten karo si Aris nyonge sing rekasa. Ge, wong mantenan kuwi kudune bunga, wong ana wong manten kok Rika rekasa dewek. Ya Tuli nyonge bakal sambatan wayangan maring omahe Rika. Ya bener kan? Ge, dalange bebas sambatan aja nanggap maning. Aja nanggap maning aja nawe dengkul Rika itu. Dengkul Rika ya apa? Ana wong kana ngunekke dengkul murah dengkul Rika. Iya. Ayo, Rika nembang sing apik ya. Durung dadi manten kok kaya wis duwe anak ya bentuknya. Kan orang bahagia itu tandanya kayak gini Pak Dalang. Lemu, subur, makmur. Ya lemu sih apik-apik Iya. bae, tapi lemu ya kayak si liyane gie kayak Orisa, kayak Tatin gie, lemune lemu sing set. Rika aja protes, urung tau ngrasakno wong lemu, Mbok. Apa diperbolehkan kayak kowe? Ya geri jajal. Geri apa? Silahkan. Aja kayak kowe. Nyonge ora seneng jajal-jajal. Nyonge Tuli cocok langsung nyonge tuku. Ora jajal kayak kaos, kayak sepatu, nyonge sawang apik ya terus nyonge tuku ora dijajal-jajal kotor. Carane ngerti men cocok mbok dijajal disit. Ukurane sikil wis apal. Ora susah ndadan jajal. Iya. Tuli ya. Ya. Semester pira sih? Semester 8. Semester 8. Ya. Wis arep lulus ya? Iya. Tuli nek wis lulus aja balik nang Majenang. Dong ana ya, Pak. Aja balik nang Majenang. Nang apa? Wis melu nyonge wae, nyok melu bapak wayangan ya. Heeh. Wani pira? Tuli Rika pasang pare pira sih? Murah bae lah. Pira? Ya engko nang mburi nah, urusane jeneng kene isin. Mau ngendarani sing dene mata duiten iku. Ya bener kayak kowe. Kuwi Tuli dirungokno Elisa kuwi. Tuli dirungokno kiye. Kiye wong Majenang Cilacap piye ngerti unggah-ungguh ora kaya Rika. Durung-durung wis njaluk seragam maring panggung.